yen mulut gua juga agak terlalu nopo besar. Tapi nak teng Indonesia kan kados gua akbar mobil pun saged mlebet ning jero iso mlaku-mlaku. Dados niku cerita-cerita kenapa akidah ahli sunnah teng Indonesia begitu kuat niku barokah al-murabbi niku kados Raden Asnawi ini udah nulis kitab-kitab hadis. Dan ini kadang-kadang wong alim wisen ngarang kitab cilik kudu nak diarani mboten nopo alim. Padahal kita niku mboten zaiqah, mboten kepleset. Niku barokah akidah kitab-kitab hadis. Ngene wae. Barokah mukhalafatul lil khawatis. Mbok sampean maca Quran illa ayyatiyahumu wa fi dzulalim minal ghumam. Mbok maca ayat waja rabbuka wal malaku terus maca ayat falamma asafuna coba jaman maknani sitok-sitok ayo ngeri falamma asafu mong semangsane gawe susah sapa Firaun wa kaummu nah ing ingsun masa Allah dibikin gelisah oleh Firaun. Tapi baru kae kitab-kitab niku do ngerti duduk perkara ini wis ngono-ngono lah pokoke Allah mukhalafatul lil hawadits. Begitu juga qiyamuhu binafsihi niku nggih keramat tenan. Keramatnya ngeten ketika ning kitab-kitab ana cerita Allah ku istawa alal arsy, istawa alal kursi. Iku wong wis tetep darani Allah itu berdiri sendiri. Fal kursiyu mahmulun bi kudrati wal arsyu ya mahmulun bi kudrati. Dadi al arsyu ghairu hamil walakinahu mahmul. Justru aras ini yang eksistensinya mahmulun bi kudrati ta'ala. Boten aras hamilun lillahi. Iku ya barokahe diterangno qiyamuhu binafsihi. Allah itu berdiri sendiri tanpa butuh yang lain. Nah, yang terakhir kula badhe matur tentang sifat wujud. Sifat wujud nggih ngoten. Ketika ada aliran ateis teng pundi-pundi wonten ateis bawaan Cina, ada yang bawaan Uni Soviet. Dunia itu ora ana sing gawe. Niku ya ora mandi. Sebab PKI riyen partai resmi lah ya ora mandi. Mergo pikirane tiang-tiang wong alam iku kadung maujud kok disebabno barang sing adam sing ora wujud iku untuk rapati waras yang kira-kira ngoten. Dadi akhirnya terus Wali Songo iku pinter mulai gawe sifat iku wujud sik. Mergo hadhil alam iku wis kadung maujud. Ding dinggon jenenge maujud ya mesti khalaqahu maujud. Mesti digawe barang sing napa maujud. Lah berhubung maujud iki maujud super disebut wajibil wujud. Lha niku riyen kiye-kiye Jawa lu nak mulang kula nggak ada kitab karangane Abdul Hamid niku riyen diulang Mbah Mun. Niku kiye-kiye Jawa nak mulang yo gambar. Ono sing gambare api, ono sing gambare elek pokoke gambar. Yo gambar-gambar tenan. Ditulis teng gambar. Gambar sing ruwet ngene iki, mulai gedung tingkat 5 sampai sing keliru sampai sing apik. Iku dimulai minan nuqtah al-wahidah. Mbok kowe gambar sak donya jumlah miliaran tetep semua dimulai minan nuqtah al-wahidah. Sangka titik yang satu. Adat nggih ngoten. Mulane kula nate cerita tentang Khalbah Asnawi zaman Tengku Safid kula cerita Ibnu Sajari ulama sing mulang matematika. Sampai murid wae iskal iki mlebu swarga ta ora guru kok ora tau tahlilan, ora tau istighosan, pegawane mulang napa? Matematika. Sehingga cerita ketika murid ngipi ya mbek untung teng sederenge mlebu swarga kan mulang malaikat. Jadi malaikat nanti di kursus matematika kalian napa? Ibnu Sajari. Mereka Allah ngendikan ini imani Ibnu Sajari mbek kowe malaikat sing roh aku langsung iku dhuwur imani Ibnu Sajari. Kok bisa ya Allah saya melihat engkau langsung ini enggak. Terus ulang, terus diulang. Ibnu Sajari gaya angka iku 1 2 sampai 1000 sampai 1 miliar pokoknya gawene duwur. Terus nisbatus naini ilal wahid wa nisbatul alfi wa alfil alfi wa nisbatul adad sing la nihayatalah iku nisbatul far'i ilal asli. Buat bilangan itu 10, cek 20, cek 1 miliar kabeh nisbatul far'i ilal asli al mahwal asal al wahid. Jadi buat angka miliatan ya kabeh far'ul wahid isnaini ya far'ul wahid alfu alfin ya far'ul akhir. Artinya itu mesti karuan kabeh dunia itu mesti songkok al wahid. Ini itu Allah subhanahu wa ta'ala. Boleh malah terus putu-putu Raden Asnawi cek putu sing wong soleh-soleh terus do nakalan. Makna Quran kabeh dikumpulno ning Fatihah. Fatihah dikumpulno ning bismillah. Bismillah dikumpulno ning bak-bak ning titik iku. Akhire do ora ngalim men gawe titik wae lele iku. Ya dene niku sakjane rada salah pengajaran niku mergo lah maknane titik bak niku jare kiye-kiye kuno termasuk Indra Senawi bi makana wa bi yakunu ma
yakun. Jadi akhirnya terus ora apal Quran, ya ora ngaji tafsir, pokoknya ngaji napa? Titik mergo jare kesimpulane Quran ning Fatihah, Fatihah ning bismillah, bismillah ning ning ba ning titik. Yes, alhamdulillah saiki Isra Alim Raden Asnawi sementing saged damel napa? Titik. Dadi nuqtatil wujud niku. Dados niki kula boten saged derek ana kiye wujud wis pokoke putu-putu nek sing alim ya alhamdulillah sing boten paling gak ngertos napa? Titik. Sakoten mawon dados niki kula crita nggih tuku bener tuku boten tapi niki insyaallah ilmiah. Kula niku nggih maca tenan kitab-kitab niku kula waca tenan mergi kula niku nggih. Gisen kula nasal usule gisen teng buyut-buyut kula bapak kula nggih hafal Quran riyen kaos badola nggih nate kaos barwani mbah kula nggih sedaya wong saleh-saleh kula kadang gisen mbah kula saking bapak nu poso terus ngantos kabundut tapi kula apa cerita ya isen kula ora pati iso nglakoni tapi niki kepeksa ya akhire cerita tapi nggih niku nek kula tirakat kok ya ora ngregani tirakate napa baes niki dadi koyo kula jenengane sing ngapal ayat niku wae lah walladzina amanu wattafa'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqqa nabihim niku mawon lah ngapal ayat-ayat bonus niku mawon timbang sing tantangan-tantangan niku ketoke kok abot niki pokoke ngapal ayat-ayat apa bonus dadi swargane buyut-buyut kelas A sajane kene kelas D tapi baru kaya buyut ning A digoleki bae putuku ora ketok tapi niki kuotane mboten cukup yes. Ngeran, tapi golek bae napa? Sakhire melok napa? Melok bae. Semoga-moga wonten melok saene, melok swargane. Mun ngoten mawon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.